kitab setunggal Samuel bab kalih ayat ingkang setunggal ngantos tigang doso nem. Hana banjur detungo unjue, manah kawulo abingah-bingah margi sang Yehuwah. Singating karosan kawulo linuhura kentining sang Yehuwah. Cangkem kawulo ngolok-olok satru kawulo, awit kawulo asukorno margi saking pitulungan paduko. Mboten wonten ingkang sucinipun nyameni paduko, margi mboten wonten sanesipun kejawi paduko, lan mboten wonten redi parang ingkang kados Gusti Allah kawulo. Kowe ojo tansah umu-umuan, ojo ono panyenyamah kang kawetu saka ing cangkemmu. Amarga sang Yehuwah iku Gusti Allah kang maha wikan, lan kabeh panggawemu dinadar ing panjenengane. Gandewane para prawira wis putung, nanging para wong kang gloyoran lambunge dising seti kelawan karosan. Sing sapa warep dhisik saiki bakal buruh golek pangan, nanging wong kang luwih dhisik saiki bisa ngaso. Malah wong kang gabuk nglairake anak pitu, nanging wong kang sugih anak dadi loyo. Sang Yehuwah iku ganjar pati urip, panjenengane nyemplungake wong marang ing jagati wong mati lan ngentas saka ing kono. Sang Yehuwah paring mlarat lan sugih, panjenengane ngesorake lan ngunggulake uga. Panjenengane njunjung wong asor saka ing lebu lan ngentas wong mlarat saka ing blethokan. Kalungguhane jajar karo para bangsa luhur, lan dadekake dheweke oleh kalungguhan kang mulya. Amarga sang Yehuwah kagungan dasaring bumi, lan panjenengane merenahake daratan ana ing dhuwure. Jangkae wong kang kinasian diayomi, nanging wong duraka bakal mati lebur ana ing pepeteng. Amarga panguasaning wong ora saka karosane dewi, wong kang bebantahan kelawan sang Yehuwah bakal padha disirnakake, padha didadekake gumeter dening panjenengane kelawan gluduk ing langit. Sang Yehuwah ngadili bumi nganti tekan ing poncot-poncote. Panjenengane maringi karosan marang ratu kang dijumenengake, lan ngunggulake sunguning karosane wong kang dijebati. Elkana banjur mulih menyang Rama, nanging bocahe ngabdi marang sang Yehuwah diawat-awati Imam Eli. Ana dene putra-putrane Imam Eli iku padha wong dursila, padha ora maelu marang sang Yehuwah utawa wates sing wewenangi para imam tumrap para bangsa iku. Saben ana wong nyaosake korban sembelihan, nalika daging mau diolah, bature imam nggawa cukit kang cawang telu lan dijojohake ing kenceng, kuali, wajan utawa kendil. Apa kang katut ing cukit iku dadi darbeke imam dewi. Kaya mangkono panggawini marang saben wong Israel kang teko ana ing silokono. Malah sadurunge gaji diolah, bature imam iku teko lan kondo marang kang saos korban. Ngaturono daging marang imam arep dipanggang, amarga kersani mundut daging kang durung diolah mung kang mentah wae. Menawa diwangsuli, gaji pun rak kedah dipun panggang rumiyin. Menawi sampun, sumangga mendeta sakajeng sampean. Hatur mau tumuli mangsuli, saiki uga kudu keulungake, yen ora bakal dak rebut. Dadi dosane wong nom loro iku gede banget, ana ing ngarsane sang Yehuwah. Amarga banget nyepelekake kurban kang katur marang sang Yehuwah. Ana dene Samuel ngabdi ana ing ngarsane sang Yehuwah. Samuel iku isih bocah kang asabuk efot leno. Saben taun embokne nggawekake jubah cilik lan digawa diwenehake marang Samuel, menawa melu bojone munggah nyaosake korban sembelian taunan. Imam Eli
banjur paring berkah marang Elkana sarta rabini pangandikani. Muga-muga Sang Yewah maringi turun marang kowe saka wong wadon iki minangka lirune kang wis kasausake marang Sang Yewah. Sakwuse iku padha bali mulih menyang ing padunungane lan Sang Yewah galih marang Hana. Satemah ngandhut lan nglairake anak lanang telu lan wadon loro maneh. Ing wektu semono wong enom Samuel saya mundhak gedhe ana ing ngarsane Sang Yewah. Imam Eli wis sepuh banget. Menawa mireng pawarto munggo apa-apa kang ditindakake putra-putrane tumrap saking wong Israel lan padha ngemori turu para wong wadon kang ngladeni ana ing ngarep lawanging kemah pasewakan, banjur padha dipangandikani, "Yogine kowe padha nglakoni perkara kang kaya mangkono, temah aku krungu saka wong sak bangsa kabeh mungguh panggawemu kang ala iku. Aja mangkono, duh anakku ngger, kang dak rungu iku dudu kabar kang becik, yaiku menawa kowe padha njalari umate Sang Yewah padha nerak angger-angger, menawa ana sawijining wong kang duwe kaluputan marang wong liyane, Gusti Allah kang bakal ngadili. Nanging menawa ana sawijining wong kang lakoni dosa marang Sang Yewah, sapa kang bakal dadi pantarani? Nanging pituture ramani iku ora dipaelu amarga Sang Yewah arep mateni para wong iku. Nanging wong anom Samuel sang saya gedhe, sang saya wuwuh oleh se iya ana ing ngarsane Sang Yewah lan ana ngareping manungso. Ana sawijining abdine Gusti Allah kang marani Imam Eli lan ngemban pangandika mangkini. Mekaten pangandikanipun Sang Yewah, "Ingsun rakwus ngatingal marang para leluhuriro kelawan nyoto-nyoto nalika isih padha ana ing tanah Mesir lan kareh dining darai pringgon. Lan ingsun wis miji saka ing antarane talar Israel kabeh dadi imam kagem ingsun supaya saos korban ana ing misbiah ingsun. Ngobong dupa lan manganggu efot ana ing ngarsane ingsun. Golongan nira wis sun pasrai saking kurbani genenan wong Israel. Genio sira tumindak ketoho marang kurban sembelihan lan kurban daharan ingsun kang wosun dawuhake. Lan genio anggo nira ngajeni anak-anak ira ngungkuli ingsun karung lelemu awak ira kelawan perangan kang becik dhewe saka sadingaing kurbani daharan umat ingsun Israel." Mulane mekaten pangandikanipun Sang Yewah Gusti Allahipun Israel, "Lah ingsun wis paring prajanji, kula warganiro lan golonganiro bakal urip ana ing ngarsane ingsun ing selawase. Nanging saiki," mekaten pangandikanipun Sang Yewah, "perkara iku adoh banget saka ingsun. Amarga sapa kang ngajeni ingsun bakal sun ajeni. Nanging sing sapa ngremehake ingsun bakal inganggep asor. Lah bakal tumeka ing titi mangsani. Menawa ingsun bakal nyempal tanganing karo saniro. Apa dini tanganing kulo warga niro? Temah ora ana wong siji-sijia kang nganti kaki-kaki ing brayatiro. Dini siro bakal ora seneng nyawang marang saking kabecikan kang bakal sun tandukake marang Israel. Lan ing keluarga niro ora bakal ana siji-siji wong kang kaki-kaki ing selawase. Nanging ana siji saka ing kulawarga niro kang ora sun sirnakake saka ing misbiah ing sun kang bakal ndadekake rusak mripatiro lan nelangsaning nyawaniro. Unda ing kulawarga niro bakal padha mati dening pedanging mungsuh. Iki kang bakal dadi pratandha tumrap siro, yaiku apa kang bakal dialami anak iro karo Hopni lan Pinehas bakal padha mati bareng sedina. Lah ingsun
bakal ngadekake imam kang kena dipercaya, kang lakune condong karo penggalih ingsun lan karo jiwa ingsun, lan ingsun bakal nuwuhake turun kang setya tuhu. Temah iku bakal urip ana ing ngarepe kang sun jebati. Wasana saka turunira kang isih urip bakal sujud ngabekti marang iku, nyuwun duit saloko utawa roti secuil, lan bakal matur, "Kula mugi panjenengan papanaken wonten ing salah satunggaling golongan imam menika, supados kula saged nedha roti secuil."